atur giara ngaturi sugeng siang sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati Bumi Mintani. Sasampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing siang punika. Cunduk kalian pamundutan. Keparenga ing siang menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos ingkang mawi ira-iraan. Pupus kumali. Nagih janji. Dalang sarta mendapuk katindakan Roko Mas Anom Suharyanto Dewan Sutradara katindakan Roko Mas Aji Soko Asisten Sutradara katindakan Adi Mas Eko Pranoto Pangeperak katindakan Bapak Suhardi wondene Pranoto pakeliran dipun tindakaken Adi Mas Suyono sak kanca. Binarung ungling Kyai Gongso Madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangliing Swarawati utawi pesinden dipun tindakaken Ibu Suparyana. Wondene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing siang punika. Sepisan nggambaraken wonten ing Desa Klaling. Empu Sumali ing siang menika dipun paragani Roko Mas Judek Prakoso. Penggedhe Jambean katindakan Adi Mas Taji. Penggede Kali Ampu kaparagane Adi Mas Bino. Penggede Sudo katindakan Adi Mas Suhud. Salajengipun wonten ing Kadipaten Pati. Adipati Kembang Jaya dipun paragani Roko Mas Andi Prastyo. Patih Haryo Kencana katindakan Roko Mas Anom Suharyanto. Senopati Sombo Pradan kaparagane Adi Mas Abi Rojali. Wondene para prajurit karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Salajengipun nggambaraken wonten ing Desa Ngadisari. Empu Meranggi ing siang menika katindakan Adi Mas Bagong Sutrisno. Sumarsih kaparagane Mas Menik Widyawati. Empu Bakri kaparagane Roko Mas Dedek Wibisono. Wondene Meranggi palsu katindakan Adi Mas Adit Prastyo. Wonten ing Guwa Pati Ayam Jim Kumbang Jejali ing siang menika dipun paragani Adi Mas Sabar Sugiyanto. Wonten ing Desa Ngagul Empu Suwarno kaparagani Roko Mas Aji Soko. Santi katindakan Mas Puput Jarmiati. Ganjur katindakan Adi Mas Kipli Santoso. Ambar Sari kaparagani Nimas Tata Wulandari.
wonten Ambarwati katindaken Mas Mutiat Gembul. Arepat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami. Katindaken dening Cak Sendor, Cak Sariman, Adi Mas Rokim sarta Bapak Mogol. Mban katindaken siji arum somplak. Kabiyantu siswak indah kalola. Mekaten kala wau para kadang budaya sutresna. Menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing siang punika. Ita sagutrah kula warga ageng Wahyu Manggo namung ngaturi sugeng lengkah. Sarta sugeng amriksani ngantos titi purnaning pagelaran. Nuwun. Adat lupiyane wong desa iki nyambut gawene ning sawah. Macul gegere nganti bungkuk. Ya ora apa-apa, mergo kabeh kuwi mau kanggo nyukupi kebutuhane keluarga. Senajan to abot tak lakonane. Wis tak gawe ning kono dhisik. Gawe umbukan. Mengko nak umbukane dadi, engko tak tanduri tebu. Mergo saiki gula regane larange ora pakat. Wis. Wah, lumayan. Entuk saumbuk. Iki apa nek Cak? Awakku ile iku. Baut. Waduh melek Cak. Yo nek Tegal kok iso ana brikile pirang-pirang iki kira-kira nek ditanduri tebu iso urip apik ta ora? Malah lemu ya. Ora usah ngabuk. Iki yo cocok. Wes. Cacah. Mateni wong. Macul lagi entuk rong umbuk geger kaya dipatek. Panjen bener ujare si Daplok. Jengen umur saya tuwa, raga saya rengkot, tenaga saya kurang. Biyen nalika aku isih enom, macul sedina muput ora krasa. Wah, kayak entuk ora ngumbuk pegling ngene lho, cacah. Wes, glathuk. Alah, yo. Laren. Wong gawe-gawene dhewe ae kok. Ngeteni bocah-bocah. Ana wong perkoso ora gelem merek. Enak ana wong tuwa duwe painan sithik dote cerano. Ya niki umbukan anyar. Mau ida pacul ndasem kapok kowe engko. Iki kangelane wong tuwa. Ana wong tuwa kangelan ora gelem merak. Bareng wong tuwa duwe panen sedot ing cerantong sakarepmu dhewe. Lah itu. Wakekane iku. Wah, alok dirano ngetok malah mau amuk balik iki, balik. Balik piye?
Wong iki opening Wahyu Manggala main malah balik ora entuk bayaran malah cilaka. Lah badan ngaleh-ngaleh kok. Ngawur ae. Ana apa do gemruduk iki? Iki ngene lho, Kang. Kowe iki jane lali ta apa? Wis lali lho. Lho engko sik ah. Tembungmu kok apik. Jane lali apa nglali? Lho aku iya isih eling sembarang dengah. Kowe iki petinggi ngambean. Lah iya. Petinggi jambean sudo iki ngampung. Eling kabeh. Ono apa? Pokoke anjen lali. Perlu eling kok. Wis eling kok iso muni lali. Rene Cik. Ono apa ora usah do grenang-greneng Wis sing kondo ngangkat panane, protes. Cik. Kondo bloko. Nak kowe iki do kondo bloko, mbok menawa wae gampang nggonku nampa. Supaya cecok. Oh. Ono apa jan? Jaluk bagian. Mesti Ngene bocah disamber ngledek iki. Lho kowe iki ora ngiwangi nyambut gawe. Ora ngliwangi kowe krengkak-krengkuk ning sawah. Lho moro-moro kok njaluk bagiane biasmu ngono. Iki ora perkara gawe umbukan iki, Kang. Lah terus Jaluk ganjaran nalika semono kae lho, Kang, eling ora? ganjaran apa? Nalika patung dadi kutha gedhe. Nalika pati sih wujud alas kemiri. Ya. Rada eling aku. Terus Ning alas kuwi kan ana randu gedhe. kowe Cik melok omong Cik. Aja Cik sing cetha. Randu gedhe. Sampeyan ilang apa mboten? Zaman semono nang tengah alas kono wit randu Randu. sing gedene 10 rangkulan. Iya. Ora ana liya. Sing iso ngrubono iku mok Kakang Sumali. Direwangi pegedhe-pegedhe. Nalika pati sih wujud alas kemiri. Kembang Jaya kepengin babat alas kemiri. Njaluk sabiyantuning para penggedhe-penggedhe kalebu aku barang. Nah, sakjroning babat alas kemiri iki ana randu gumbala ning tengah alas sing gedene 10 rangkulan. Bener. Nah, eloke saben-saben randu kuwi mau ditegor bisa rubuh, ditinggal ngopi, randu ngadeg meneh. Ditegor iso rubuh, ditinggal sarapan, randu iso ngadeg meneh. Yur Kembang Jaya nganakake Giri Sayembara. Mergo bingung. Marang sapa wae ora mawas sing bisa ngrubuhake randu gumbala iki bakal diganjar bumi buta kula negara. Bener. Mongko sing iso aku. Saiki ngene. Awak dhewe kan melok ngetok-ngetoki renceh. Iya. Lu melok kabeh. Heeh. Saiki karek njaluk opah sampeyan. Kowe njaluk bagian. Iya. Ngono ya. Mergo ora ketang piye wae kowe melu kangelan. Ya. Ora ketang mung nglumpukke renceh. Ngene ya cah tak kandhani. Sak tenane nganti dina iki sakwise babat alas kemiri pati dadi negara sing gedhe. Bab ganjaran bumi buta kula negara iki aku urung diwenehi. Aku durung nampa. Bocah loro, Kang, sampeyan ganggu gua. Orang gugu. Mokal wis pirang-pirang taun kok untuk ganjaran kok tremo ontal dhewe ta piye kowe iki. Dadi kowe ndek pendakwa. Nak aku wis nampa ganjaran bumi buta kula negara kowe ora tak wenehi. Ya. Malah kapora tak untal dhewe. Hop. Sak durunge kowe menehi
ganjaran ayune kok ana kowe teko. Lah iya lho. Atiku mau wis semelongot gara-gara omongane bocah-bocah. Piye Kak? Tak mangan semangka dhisik atike ben lecah. Atine samara panas. Atine ben lecah. Dipangani semangka supaya nek adem. Kok laline. Eling-eling lho ya. Eling. Mangane yo karo jeneng eling. Anak bermangan. Kita bermangan lali. Anjene ndasku cilik mun nanti. Gerem kok. Seger kok ora. Iku mau ketoke teko kono mau. Oh kleru. Awe wong mburi kono lho mau. Saiki wis sampean nang Ini lho. Apa sebabe kok nganti aku mau nesu? Merga bocah-bocah iki duweni pendakwa yen aku iki wis nampa anane Bumi Butak Kula Negara, bocah-bocah iki ndek pendakwa nak Bumi Butak Kula Negara tak untal dhewe. Dadi yahno yahene iki sampean urung nampa ganjaran saka Kanjeng Hadipati Kembang Jaya. Kiting pet anake bakul dompet aku urung nampa kandhani. Coba lo diitung. Upama sasi pirang sasi, ya lho. Upama tahun pirang tahun, upama windu pirang windu. Anggone Kanjeng Adipati Kembang Jaya kae iki janjine sampean. Sawise pati ngadeg, mengko sampean diganjarak ngono to. Udakara wis ana 3 taun iki pati ngadeg. 3 taun. Iya. Yahno yahne urung ana pepunton. Banjur kapan sampean ngenteni ganjaran-ganjaran iki kapan? Lah terus karepmu piye? Ha iki penae piye le? Penake yo munggah ning pati ditekonke. Ngono. Bocah iki ngerti. Aku keng supaya munggah ning Kabupaten Pati. Kaneng gopo? Nagih ganjaran. Lah kudune ra ngono, ra sampean ngantuk-ngantuk terus kaya ngene iki. Ya. Apa sing dadi penjalukmu bakal tak turuti. Aku bakal munggah ing Kabupaten Pati nagih ganjaran. Ning ngene, Piye? aku ya tak nanti karo kowe. Nantu perkara. Kok upama ing mengkono aku kelakon munggah ana ing Kabupaten Pati nagih ganjaran. Iya. Perkara Bumi Butak Kula Negara ning kok ora diwenehi kira-kira piye kowe? Mergo aku yo melu ngewangi sampean. Upama sampean ora dikeki ganjaran saka Kanjeng Adipati Kembang Jaya. Pati tak obrak-abrik aku ngono. Sumamu kowe Sumpahku ngono. ora kowe piye? Yen pancen kaya ngono, neni ning kene tak munggah. Ning Kabupaten Saiki iki banget kabeh. Sowanira pikantuk berkah saha pangestu panjenengan sowan kula wonten pendhapi agung Kadipaten Pati lir sakara-kara namung sungkem kula konjo ya ndak tampa mung puja hastutiku kebak tampan kula tampi dawa sami-sami kabeh prajurit ana ing Kadipaten Pati kabeh lenggah keng prayoga ya wis Kakang Sultan lan iki panjenenganku ngersakake palapuran ira. Boten ketang Kadipaten Pati pesantenan. Menika Kadipaten teng enggal. Kados pundi panggesanganing para kawula, Kakang? Kanjeng Adipati, kepareng matur mbok menawi ing mangkenipun wonten atur kula ingkang lepat, kula nyuwun seh agunging paksa. Iya. Sak sampunipun Kadipaten Pati kababat dados Kutaraja. Panggesanganipun para kawula menika sansaya makmur.
boten wonten kekirangan saya-saya dinten sak menika nedeng-nedengipun amangun pati sisih ler Kanjeng Adipati. Yen pancen tetila kaya mangkono Kakang Sumbaradan, rumangsa bombong rasane atiku jalaran. Ora ketang Kadipaten Pati kuwi lagi nedeng-nedengi mangun praja, nanging panguripaning kawula ora ana sing cecingrangan. Nggih, awit sedaya kala wau agengipun pangaribawa panjenengan dados Naradipa utawi Hadipati wonten Kadipaten Pati. Napa saestu? Nggih, Jenengane kok bombong seneng. awit panjenengan salah satunggilipun nerpati ingkang tumindak adil para marta boten beda-bedakaken kawula panjenengan. Pancen menika dados kewajiban kula Kakang Jalaran. Sapa wae kawula ing Kadipaten Pati keng gedhe labuh labete bakal tak ganjarken jumbuh marang lelabuhan. Kosok baline sapa kawula ing Pati kang wani tumindak cecengilan bakal tak patawi pidana keng jumbuh marang kalumpukan. Amin, amin, kula ingkang sowan Kanjeng. Kakang Kusmali Nggih, matur nuwun Kanjeng. ndadosaken kagiting para kawula wonten ing Kadipaten Pati parandene Kakang Wanci Bedhug Ndandang minggah wonten ing Kadipaten Pati. Nggih. Namung saderengipun kula ngaturaken minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Semanten ugi kula menawi kula gadah kalepatan kula nggih nyuwun pangapunten Kanjeng. Kosong-kosong nggih Kakang. Nggih, kados bal-balan teng wingi. Kados pundi? Wikantuk berkaso pangestu dalem anggen kula minggah wonten ing Kadipaten Pati kalis ing Sambikala Kanjeng. Kaya ngono. Boten katalumpen sungkem kula katut. Nggih. Kula tampi dawah kasesami-sami. Nggih. Neng ngaten nggih Kanjeng. Kakang Sumari. Pangapuntenipun ingkang ageng. Kenging napa kula boten tinimbalan kula wani miyak sagunging nayaka praja ingkang sami seba. Mung bethekipun kula badhe nagih utang kalih sampean. Anggenipun Kakang Sumali minggah wonten ing Kadipaten Pati. Nggih, Badhe nagih utang. nagih utang kalih sampean. Nuwun sewu Kakang Sumali. Boten ketang kula menika jumeneng nata wonten ing Kadipaten Pati enggal nggih to. Nggih. Nanging kula mboten ngrumaosi utang kalian Kakang Sumali. Lah kok sowan wonten ing pendapi nagih utang. Sampeyan iku mboten utang bondo donya kalih kula. Mboten utang duit kalih kula, ning sampeyan nggadahi utang janji kalih kula. Mboten utang ujud arta lan bondo, Nggih. nanging utang janji. Janji. Kula nate janji menapa, Kakang? Lho sampeyan sampun katalumpen, sampeyan sampun lali. Kula sampeyan nate janji kalih kula. Kula mboten ngrumaosi nate janji kalian Kakang Sumali. Teni wong yo ngene iki lho, Cak. Tak ibaratake aku kaya nyurung montor mogok. Lho biyen nalika arep nyalon janjine muluk-muluk. Kabeh gratis. Sembako gratis, sekolah gratis, tetek bengek gratis, do bareng wis dadi wajib do diundakno sakarepe dhewe. Mpun ngoten kok antar sing gratis. MBG. Kanjenge menawi sampeyan iki lali wajib kula ingkang ngemutaken. Nalika pati menika tesih wujud alas kemiri. Sampeyan kepengin babat alas kemiri, nyuwun sabiyantunipun sedaya para penggede kalebet kula. Ya, salebetipun babat alas kemiri,
wonten tengahipun alas kemiri niku wonten wit randu gumbala sing gedene 10 rangkulan. Elokipun saben-saben randu gumbala ditekor iso rubuh, ditinggal ngopi, wit randu iso ngadeg melih. Eling ta mboten? Saben-saben randu gumbala ditekor iso rubuh, ditinggal sarapan, wit randu iso ngadeg melih. Sampeyan bingung, dur sampeyan ngawontenaken Giri Sayembara. Sok sapa wae ora mawas sing bisa ngrubuhake randu gumbala bakal sampeyan ganjar bumi butak kula negara. Emot ta mboten? Perkawis menika dados kula niki utang jan. Nggih kamangka rikala semanten. Ing saged mupu sayembara niku kula. Nggih, kula kemutan. Mbon emut. Nah, kening sampean mbon emut, sakniki sertifikat utawa petok bumi butak kula negara kula suwun. Ngaten. Dados anggenipun minggah wonten ing Pendapi Pati, Kakang Empu Sumali nagih janji ngenani bab bumi butak kula negara. Kang menang gaduh Kakang Empu Sumali. Nggih merga kula ingkang saged mupu sayembara. Nggih. Pancen kapara saestu menawi mboten wonten Kakang Sumali, sinten kemawon para penggedhelan bebau mboten saged ngrubuhaken randu kula. Nanging nuwun sewu Kakang. Pripun? Mboten kok ateges kula nyukengi ngenani petok bumi butak kula negara. Nanging Kakang Sumali kedah pirsa. Pati menika kadipaten enggal gitu. Nggih. Nedeng-nedengipun mangon praja. Mila menawi Kakang Sumali anggenipun minggah wonten ing Pendapi Pati nyuwun petok bumi butak kula negara, kula saged dereng saged maringaken. Wonten dalem sewu nggih. Nggih. Bab perkara mangun negara niku mboten perkawis kula. Niku perkawis sampean. Lah, kula niku ibarate wong nyambut gawe. Mun kula lakoni gawene sakniki kari nunggu opahe. Mila saking menika entuk ora entuk sertifikat bumi butak kula negara kedah sampean pasrahaken dumateng Menawi ngaten badhe kula cukengi Kakang. sampean cukengi. Ngono cetha Kembang Jaya. Kowe salah sawijining pengayoman sing mencla-mencle omongane ora kena digugu cangkeme. Ora apa-apa. Amun to ing dina iki bumi butak kula negara tok kuwi. Ora apa-apa. Nanging amun to sak wanci-wanci Kabupaten Pati Geger aja nutut. Kakang Sumabradan, Kados pundi ing mangkenipun menawi to kelampahan Kakang Sumali ndamel geger wonten ing Kabupaten Pati. mila Kakang Sumabradan mumpung perkawis menika mboten kedlarung-dlarung, mboten keyang ketang kados pundi kemawon. Kakang Empu Sumali menika ageng labuh labetipun tumrap Kadipaten Pati. Monggo mangimutaken sraning aris saged menawi mboten Purbawasesa lepasraken dumateng Kakang Sumabradan. Prawaca dewa panjenengan parpun ingkang bakal Nganti pratil sanjung estu lajeng.
lakon entuk ganjaran. Oh, kasil. Saiki piye bareng-bareng njaluk ganjaran. Ayo, ganjaran. Waduh, cerandong iki ana apa? Lho bagian ah. Njaluk bagian. Iya. Sing kempel apa sing kepiar? Sing kepel aja. Ya, Niku kepiar. Malah kemjar. Kleru kowe. Sing kembang. Kembel wae. Sing kembel. Sing kembel Kang. Muandong. Heh. Pak idone cangkem malah jigras. Kuwi piye to, Kang? Gara-gara aku iki nuruti apa sing dadi omonganmu. Ya. Aku kelakon munggah ning Kabupaten Pati nagih ganjaran. Lho bareng aku kandha perkara ganjaran butak kula negara. Dina iki bumi butak kula negara dikukuwi ora diwenehi. Wah, yen ngono wong Pati ora kena digawe becik. Mula saiki aku nagih janji karo kowe. Piye? Nang ana kahanan kaya ngene iki piye? Pati. Wani getah tenan ta ora? Wis to aku tak seneng duri kok nek kirane limpe jiya to siwae. Yo, Ini ora kleru penggedhen jambean. ora kleru yo iki gambare wong jambean. Saikine ngendi papan dununge Kakang Kusumal? Mangger wiyen. Saderenge kula wangsuli, sampean niku mbok menawi boten lepat niku ora ndoronggung Sombokrat. Pancen bener. Wah, di tak omong. Sapa? Sandangane besus. Mase padha nrentel. Ya. Mergo keparak karo Kanjeng Adipati Kembang Jaya. Katon cemlorot. Ndoronggung, Penggedhen jambean kepi. paman to sampean pengen tinemu kelawan Kakang Semar. Tenane menapa wigatosipun? Mergo aku mung didhawuh saka kesane Kanjeng Adipati, lamun to kudu ngripih. Supayane Kakang Empu Sumali kuwi ora mbacut gawe geger ana ing Kabupaten Pati. Ateges nyawe geger niku mboten. Nanging Kakang Sumali niku ora mugemi janjine Dipati Kembang Jaya rikala semanten. Aku ngerti. Sawise Patis ngedot, sapa sing bisa ngrubuhke Randu Gumbala, besoke bakal nampa ganjaran anane bumi butak kula negara. Lah, Aku keprung. sarene saiki kelakon Pati wis ngadeg Dipati Kembang Jaya kae dadi Adipati ning Pati. Lah karepe Kakang Sumali ki njaluk ganjaran jumbuh sing dikandhake Kanjeng Dipati Kembang Jaya rikala semana apa nggih kleru niku? Penggedhen jambean. Nggih. Pancen kabeh mau ora kleru. Nanging pitungkase Kanjeng Adipati Kembang Jaya kang supayane Kakang Empu Sumali kuwi sabar. Mergo negara Pati kuwi negara anyar. Pun ngeten mawon. Butuhe para penggede iki njaluk ganjaran bumi budak kula negara diparingke napa mboten? Lamun to isih dikukuhi wong Pati. Pati taat.
dhewe. Nganti wong cilik wani karo wong gedhe mergo wong gedhe kae ora bisa dipercaya. Lamun to Kembang Jaya ora meleke bumi buta kula negara pati langsung sang. Yen kaya aku kan dadi santunan. Nanging aja gilang-gilang gumi. Sapa sing mbok adepi? Rangkepo sewu Kembang Jaya. Sumali ora bakal mundur. Iya. Ayo, jangkelan padha jangkelan ning kene. Wani karo Adipati Kembang Jaya. Ayo, oyak naku Sumali. Kembang Jaya. Sumali, ye, anggonku mlayu ora ateges aku kalah karo kowe. Terus Nanging aku golek papat sing jembar kanggo nemtokake aku apa kowe. yen panjen kaya ngono ora usah kesuwen. Ayo ditemtoke kowe apa? Sabar nopo ilo? Kakang Patih Haryo Kencana. Ya itu Mbak. Nun pangapunten. Lho kok nganti slira dalem mligo. Bentuahing pati Kyai Rambut pinutuh. Wonten menapa? Katuran priksa Kakang Patih Haryo Kencana. Nembe kemawon Kakang Sumali minggah wonten ing pendapi pati ing ujub piyambakipun badhe nagih janji bumi butak kula negara. Nanging Kakang, Nanging kados boten kok ateges kula nyukengi boten. Pikajengan kula ken sabar nanging piyambakipun boten prut ndadosaken sulaya. prajurit pati kalian tiang-tiang kelaling sami geger. Nggih. Nanging menapa patut slira dalem liga Kyai Rambut pinutuh. Nyuwun pangapunten Kakang, saking kebedange manasak temah. Rambut pinutung uwal saking rangkani. Cobi. Kula tak pengen ngertos. Peluh. Ing semu kados amblong ing penggalih wonten menapa? Sinaosa Kyai Rambut pinutung dereng nyecep getiing menungsa. Nanging pun uwal saking warangka teman dadosaken ical ugut kembang kacangipun. Ateges
Perkawis menika saged mahanani brubuh ing Kadipaten Pati. Lho. Kados pundi, Kak? Menapa sebabipun kula saged matur kados ngaten? Nggih, Jalaran kula cundhukaken kalian lelampahan. Sekedhik kula badhe nyuplikaken lelampahan dumadosipun Kyai Rambut Pingko. Nalika semanten negari Majapahit ingkang kencar-kencar kengasta dening Sinuhun Prabu Brawijaya. Wonten salah setunggalipun hadipati saking Blambangan Menak Daliseta ingkang balela. Sedaya prajurit Majapahitan monggo kulya temahan ngersa dalem Sang Prabu Brawijaya ngawontenaken Giri Patembaya. Sinten ingkang saged ngawonaken tiang-tiang Blambangan badhe kaganjar. Ewas manten ingkang ngupu sayembara boten wonten sanes namung Empu Supa. Empu Supa sak juga saged ngalahaken tiang-tiang sak Kadipaten Blambangan namung kagungan piyandel Kyai Anggrek Sumlang Gandreng ingkang kedadosan saking Panganggrek. Salajengipun Sinareng sowan ngersa dalem pusaka kasuwun dening ngersa dalem ing atase pusaka ampuh tanpa warangka mung disenlit pusaka dipun genti jeneng Kyai Sengkelat. Berhubung negara Majapahit pusaka ampuh kabayang wonten ing Pati Kudus arupi bendhe Kyai Macan Guguh lan Cemeti Guntur ingkang saperangan kaboyong dhateng Murya arupi Kolok Kanigara Sabuk Taliwangke Gronjong Kumbala Geni lan Kyai Sengkelat. Nalika ingkang raka kapasrahan dening Kang Rama supados ngreksa kaweling pusaka ampun dipun ginakaken menawi boten kapencok ing bebaya. Pusaka dipun titipaken dhateng kula nalika ingkang raka dados penewu wonten ing Majasemi. Pusaka kula wiradati kula werangkani kaliyan kayu Cendana Sari. Pusaka ampuh kula jajal kula tungkulaken rambut sak nalika pedhot utawi putung pramila pusaka dipun ganti jeneng Kyai Rambut Pinutuk. Nalika geger Majasemi ingkang raka tetandingan lan pedana yuyu rumpung Kyai Rambut Pinutung kuwal saking warangka ndadosaken brubuh Majasemi. Kula kuwatos lampan menika mangke badhe nunggak semi dhateng Kadipaten Pati. nanging nyuwun sewu Kakang Harya Kencana. Kados pundi? Menawi kedadosan ngantos Kadipaten Pati brubuh kados pundi ing mangenipun. Kula nyuwun iguh pratikel dhumateng Kakang Patih Harya Kencana. Naminipun kodrat menika saged dipun wiradati mbok menawi menika sarana pusaka Kyai Rambut Pinutung supados dipun tayuh supados wangsul pamoripun kersanipun Pati boten brubuh. Ing Pati wonten empu ingkang saged nayuh pusaka Kyai Rambut. Sinten, Kak? Boten wonten sanes namung empu Mranggi. Oh. Napa kepareng kula timbali? Praogi kados ngaten. Mranggi. Bu Mranggi. Kapolo ngarsa. Nanti cek kok. Janji nanti mati.
kowe kaget jalaran panjenenganku nimbali ana sak tenging dedalan sing kaya Nggih. Dadosaken kejuting manah. Panjenengan pinangka panguwasa tunggal wonten ing Kadipaten Pati. Ngersakaken ingkang supados kula sowan wonten ing ngarsa panjenengan Malakapara wonten sak tengahipun wana. Menawi tetelo ingkang abdi gadah kaluputan tumrap negari. Pidana menapa ingkang badhe kula sandhang, kula namung sendika nglampahi Kanjeng Adipati. Kakang Kumbrang Naninggih kula. aja kladuk ati kurang ing panampa. Nganti panjenenganku nimbali marang kowe ana sak dalan jalaran. Pancen ana kawigaten sing magebokane marang kowe. Karuhananira. Wektu dina iki panjenenganku bakal utusan marang kowe kang supaya nayuh pusaka ing Kadipaten Pati. Siji, rambut pinutung, roncong kumbala geni, sabuk tali wangke lan kolok kanigara. Nanging aku nyuwun wektu 40 dina kudu dadi. Menawi saking pangandika panjenengan kados ngaten. Saged-sagedipun kula badhe mbudidaya nayuh pusaka kala wau Kanjeng Adipati. Nanging karuhananira Ngaten. jangkep 40 dina sapa wae kang mundhut pusaka papat cacahe kuwi mau yen ora panjenenganku pribadi aja mbok culak. Ngestokaken dawuh. Tindakke. Sawetawis wedal ingkang abdi nyuwun pamit tambahi pangestu. Rahayunipun wonten Kakang Patih Arya Kencana menawi mboten. Kula mboten mangertos kados pundi kedadosan wonten ing Kadipaten Patih. Pramila saking menika Yai Kembang nggih. Selera dalem prajurit kondur wonten Kadipaten Pati sawetawis kula tak lajengaken kewajiban kula wonten ing bakal. Menawi kados ngaten monggo sewang-sewangan. Guru Kumbang Jejali, sampean iki aja ngamuk terus. Engko nak kena penyakit sugih bodho. Suga bodho. Apa kuwi? Sugih bodho iku kena penyakit stroke. Tunggale penyakit sirup barang kuwi. Sampean. Heeh. Guru, napa sebabipun sak sampunipun kula ini dumugi wonten ing Guwa Pati Ayam kula kok nangis? Merga kula mentas mawon kewirangan. Kula niku mentas mawon gelut kalih Bupati Kembang Jaya, Guru. Murid angger kaya kowe ya wis ngene iki. Lah kok saged ngaten? Pakulinan aja dienggo selawase. Oe pendak teko ana ing papan kene kuwi mesti lagi ana karepe. Nggih. Lagi ana butuhe. Lah nggih sinten melih ingkang badhe kula tangisi menawi mboten sampean. Merga sampean iki guru kula, mun kula anggap sakados dening bapak kula dhewe. Iya, bedane murid lawan guru
ora beda kaya wong tuwa lawan anak. Napa sebabipun kok ngantos kula niku gelut kalih Kembang Jaya? Niki rak ngaten. Perkarane apa, Li? Kula niku nagih janji perkawis bumi butak kula negara. Mongko rikala semanten yang saged mupu sayembara niku rak kula. Ya. Nah, kareng kula minggah wonten ing Kabupaten Pati nagih janji lho bumi butak kula negara niku dipun kukui kalih Kembang Jaya. Dikukui? Watak kula. Wong niku pun dados hak kula kok dikukui. Kula tantang gelut Kembang Jaya. Lho. Dasare Sumari. Murite Bang Jejak. Terus adu atau sing balung kandeling kulit Sumali ora bakal mundur. Ning napa sebabipun ngantos kula niku melayu musuh Kembang Jaya? lah perkarane apa? Jalaran kurang gonku gladi lawan kowe. Mboten teges kados ngaten. Kembang Jaya niku ngliga pusaka Kiai Rambut Pinutung. Lho nembe kemawon dipun unus kalih rangkane mawon. Sirah kula kados dene disamber mbledhek. Lho, kula melayu. Dadi kowe kalah perkara keris rambut. Rambut Pinutung niku amuhe magila-gila guru. Lho, aja neh kok mung kowe. Lah nggih. Lho aku dhewe iki lho, retine gira-gira. Lah nggih mila saking menika. Nggih. Kula nyulun tulung kalih sampean. Kados pundi carane kula saged menang kalih Kembang Jaya? Lah nek kowe kepengin bales, kepengin patine lawan Bang Jaya. Nggih. Ya perkara keris rambut Pinutung. Ya nek iso ya dicolong kali. Dicolong. Colong. Tak colong. Aja grusak-grusuk ya, Li. Bawa guru iki lagi ae ngomong colong. Lho kok langsung wae karep bladak. Kowe wis ngerti papan durunge apa durung? Nggih dereng. Lah kok arep gak colong? Lah kira-kira sampean ngertos napa mboten? Mek perkara mondoke rambut Pinutung ngosik kowe tak wene ngerti aku arep buka kaca benggala. Wih, kaca benggala. Oh iya. Tanpa kuwi ora bisa ketemu rambut Pinutung. Ngaten nggih. Tak lono sik. Nggih. Weh. Pundi? Layak kowe mlayune. Wonten napa lek guru? Mlayune ngalor. Alah ora ana apa-apa iso. Apa? Sing ana rokok iso. Iki kocape ngono. Kocape kaca benggala. Heeh. Sing ngerti sampean tok. Sing ngerti aku dhewe, nek kowe mung ora ngerti. Kayak Ngaten. ngene yo, Li. Pripun? Pusaka rambut Pinutung. Nggih. Iki ora adoh. Mlayune ngidul. Ngidul. Yen ora kleru, Dik. Pusaka rambut Pinutung Nggih. cumondhok ana ing desa Ngadisari. Ngadisari. Ing kene Mpu Bakri. Mubrakri. Lah terus sing mbeto Kiai Rambut Pinutung sinten niku? Iki rambut Pinutung sing nggawa rana liya Meranggi. Meranggi adike Bakri. Adine Bakri dhewe. Lah kula carane kados pundi saged nyolong anane Rambut Pinutung? Cemen kowe bisa nggawa rambut Pinutung. Nggih. Kowe bakal tak sulap. Sulap Tak sulap. dados kodhok. Gak Dadi apa? dados celeng ae. Sampeyan iki iso. Yo kowe tak dadekke Meranggi. Sampeyan Mergo rambut Pinutung sing nggawa Meranggi. kula sampeyan sulap dados Meranggi. Iya. Iso tenan ta? Lho pengen nyekaki piye lah. Aku ngono. Nyek aku. Iya aku. Lah iya. Wis. Tenan. Monggo nang ngaten. Ana gua mlebu.
dhateng kula. Lho wong kula niki rupane elek kok jenengan sulak dados meranggi niku. Dos pundi? Kowe je ora percaya kawan aku. Lho kados pundi kula percaya? Ije ora percaya. Mboten. Kae ana banyu kang bening kilo kono. Yo, kilo kono. Ngene. Karo jejali bocah iki. Nggih, Guru. Kula sampun pitat. Jare mau sulap, lah kok ije ajek. oh bener koplak ta iki. Ya iya jare mau sulap, lah kok isih ajek. Wis tak sulap. Kowe iki aja metu blok goblok. Lah ndi malehan? Ayo. Lho. Bener. Aku wis dadi iki. Kowe wis dadi meranggi. Aku. Kowe ora kondo, malah aku metu bintu. Pintu ini. Matene Oh, wong wis sambel bludak ya ngono kuwi. Kados pundi, Bapak? Ini yo Bragi. Kowe wis tak dadekke dadi meranggi. Kowe tumuju ana ing desa Ngadisari. Yen bedheke kowe kepengin nyolong rambut entuk. Leres. Aja kesuwen. Bayu ning desa Ngadisari. Pamit. Tawat-tawati Nidro. sing hati-hati. Nasibe wong dadi wong tuwa iki kok yo kaya ngene rasane. Duwe sedulur siji wae ora tau cilik kawilujengane Kakang. Dumeh dina iki deknen dipercaya karo Kembang Jaya. Gusti Adipati ana ing pati pesantenan terus lali kalawan wong tuwa. Nuwun. Monggo. Diwas tak rasani lho. Yen kaya ngono aku kepengin mangerteni, Kang. Anggone sampean rerasan kelawan aku, kuwi ala apa apik? Jane ya rada gelo. Suwene kowe dadi empu ana ing pati pesantenan. Dipercaya kalawan Kanjenge Adipati Kembang Jaya, kowe lali karo wong. Ora ateges wong nom kuwi lali karo wong tuwa kuwi ora, Kang. Mergo apa? Sakwise aku dadi abdi ana ing Kadipaten Pati. Akeh kewajiban sing kudu tak rampungke. Yo sing gedhe pangapurane sawetara suwe aku ora mapan ana ing rompoke sampeyan, Kang. Ngadisari desaku iki. Dina iki ya wis rejo. Nanging rumangsane atiku kok ya sepi. Jalaran duwe dulur sawiji kowe ya wis lali kalawan wong tuwa. Ning ya aku maklum iki mergo kowe akeh pakaryan ana ing pati pesantenan. Nanging kok janur Gunung Kadareng. Kowe kok cilik karo wong tuwa iki mang. Kapan apa ya ana wigati liyane. Sepisan pancen aku kangen lawan sedulurku tuwa. Matur nuwun.
kaping pindhone Kang. Ya, Iki ana kewajiban sing kudu tak rampungke. ana kewajiban. Heeh. Mergo apa Kang? Dina iki ana ing Kadipaten Pati kuwi lagi wae geger gember ewer-ewer. Wah, Pati iki negara lagi kok gegek. Sing dituwuhake Empu Sumali, Kakang Sumali. dheweke mbarang ngamuk ana ing Kadipaten Pati mergo apa? Nagih janji nalika semono sing bisa ngrubuhake Randu Gumpala ora ana liya mung Kakang Sumali. Bener, aku ya ngerti bab rikala semono alas kemiri dibabak kang bisa ngrubuhake Randu Gumpala ya Kakang Sumali banjur Nanging kan Kanjeng Adipati Kembangjaya durung bisa peparing ganjaran kelawan Kakang Sumali. oh, bumi butak kula negara kae. Cetane kaya ngono. Sak temah ndadekno pasulayan kang gedhe. Nganti kebranan atine Kanjeng Adipati Kembangjaya ngunus rambut pinutung. Kiai rambut pinuntung diagar. Heeh. Kanjenge Adipati Kembangjaya. Ora kleru Kang. Kamangka Kiai rambut pinuntung yen tok wal saka rangkane bakal ugut kembang kacange. Mestine kaya ngono. Lah kuwi Kang. Aku kautus dening Kanjeng Adipati Kembangjaya kang supaya nayuh rambut pinutung. Kon nayuh sliramu. Heeh. Redene sampean ki dulurku sing tuwa, sing luwih pono nayuh pusaka, mula kanthi kuwi aku njaluk tulung karo sampean. Wis tak kira. Tekamu ora mung kapang karo dulur tuwa, ning arep menehi gawean. Wiwit biyen kowe ku ya pancen ngono lho. Lah piye maneh Kang? Gantine wong tuwaku kuwi ya sampean. Ning ya ora dadi ngopo. Mranggi dikapakno kapak kowe iki ya adikku sasiji ya sing tak tresnani. Yen to kowe nemu bebaya apa wae pun kakang kang bakal sabiyantu karo kowe. Matur nuwun banget Kang. Lamun to aku nampa ganjaran sing wajib nampa ora aku nanging sampeyan Kang. Ngono. Heeh. Kiai rambut pinuntung pugut kembang kaca. Ya. Nanging aku njaluk wektu. Kepiye Kakang? Kanggo nayuh Kiai rambut pinuntung kang supaya yonine bali kuwi butuh wektu 40 dina. Mula aku njaluk wektu 40 dina kanggo nayuh Kiai rambut pinuntung. Saya meneh Kakang. Kanjeng Adipati Kembangjaya mitungkas kelawan aku. Ya. Sok sapa wae ora dikeparengake mundhut pusaka rambut pintung mung menungso sawiji ya kuwi Kanjeng Adipati Kembangjaya. Kaya ngono. Dadi Kanjenge Adipati Kembangjaya wis pono bab Kiai rambut pinuntung, ya. Sawetara rambut pinuntung tak tayu luwih dhisik. Slirahmu arep bali ana ing rompokmu apa arep mesandrah? Aku yo kangen karo bojoku, Kang.